bintang tamu wanita Rainogo iki lho. Kamu itu bintang tamu luar biasa. Permintaan dari Pak Siadi lho. Pak Siadi lho. Lah iya minta kan sinden istimewa. Pak Siadi iki diwenehi Niken gak gelem. Diwenehi Silvi gak gelem. Diki gak gelem. Dike Dike. Diki lho sapa? Ngawur. Diki. Jadi Dike Ora cakepmu kleru. diwenehi sing ayu-ayu gak. Sing ayu-ayu gak gelem pancen pamundhutane sing wanita Rainogo. Wanita istimewa sing gede sisih masalah. Iki lho iso gede kene. Lah mau aku pas ning toilet kecepet gak iso metu ya Mas. Tak angkat ini akhirnya ya. Sesok disuntik. Wes Suntik apa, Dek? Solikin. Silikon. Dokter iki solikin. Enggak mungkin. Nggonku RT solikin. Lho kok lu ngono solikin yo ora percaya. Aku sing suntik kok kowe ora